wani karo wong lanang. Kula anggere dikandhani bojo kula bantah. Diperintah bojo kula bantah. Kula mboten ngerti wong wedok nek senengane bantah wani karo sing lanang matine dadi pocongan kaya kula kapok. Coliten pocongku uculiten moden Jerman coliten yen kowe mendem aku lali uculi tali pocongku moden aku gendaanmu biye kowe ngusol aku mas arep ngumpah-umpah dapurmu aku dadi demit mergo kowe wong sing marai biyen konangan barang kok yo nek ora konangan yo ora dadi setan. Yo mergo dapurmu kuwi aku dadi demit dadi pocong mesti kok jak metu golek pesugihan aku ora ngerti mungkin golek pesugihan matine dadi pocong urunge dadi setan ning biyen ning donya lak penak uripmu sugih biyen saiki rekoso patine dhewe ora ditampa karo sing kuwasa Dik piye Mas jaluk ngapura karo sing gawe urip Gusti kula nyuwun ngapura Gusti upami kula saged gesang malih kula boten badhe golek pesugihan kula badhe golek kemelaratan ora ana wong urip kok golek kemelaratan urip angel kabeh golek pesugihan kleru kemelaratan kleru nyambut gawe engko nek pajak dhuwur yo wis diniati ibadah pajak ibadah yo ibadah pajak ayo mangkat golek pengruwatan piye Kang golek pengruwatan golek dalam yasibe kok malah girak-girak dhewe kanyalake dhewe gua gerung nolak wis ora ayo mangkat ayo Ladalah ibu wonten menapa ngawi sangganing para perkasaan kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jin setan priprayangan Wadya bala dandang mangore. Kula wonten dawuh. Prasan dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus payambayang marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewadene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel.
supaya aja manut marang Semar Badrana yen perlu walien paningalik. Wong apik gawe nala. Wong sing wis ala jumprungna ana ing juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun paringaken bidal mangkat dina iki. Ora sawedi kang ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal. Sopo iki? Takon karo aku satru ngrandu. Tanding alun-alun baru. Mangkat so budal. Setan aku melu mangkat Kang. Waduh, rekasane dadi setan cangkeme ombo. Biyen nek urip ning alam donya senenganku ngrasani kanca, ngrasani tangga. Bareng atiku kleru dalan ora iso sampurna malah dadi berkasaan dadi setan cangkemku ombo. Aduh Gusti, kula nyuwun ngapura Gusti. Upami kula saged gesang malih, kula mboten badhe rasan-rasan, mboten badhe pitenah Gusti. Kula kapok. Kang, enteni Kang. Gegeden das arep mlaku mumet rasane. Waduh Gusti, kula nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya kula dadi wong sing sombong. Kula dadi wong sing umuk. Sok keminter, sok kemeruh. Bareng mati kleru dalane malah dadi setan gedhe ndasku. Kula kapok Gusti. Upami kula saged gesang malih, kula mboten badhe sombong. Kula mboten badhe umuk. Nyuwun ngapura niki pripun ndas kula gedhe kok manuk kula cilik.
netes banyune obah dhewe ora gelem leren ora gelem mandeg wis sesek rasane aduh kula nyuwun ngapura Gusti sing maring mbok sesek teng weteng marake seneng teng weteng niki duwite rakyat Gusti kula mboten ngerti yen mangan duwite rakyat matine dadi setan kula kapok upama kula ngerti koruptor matine dadi setan kula mboten badhe korupsi aduh jebule dongane rakyat-rakyat iku malati aduh kapok kula Gusti ampun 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 iki piye iki obah obah terus kula kapok Gusti biyen teng alam donya urip kula tanggo sapa diva sepuh kentekan duit kula teng lebok aduh ngebleki botong rata bayar kula mboten ngerti jebule ngebleki botong sampeyan mati bokonge ubah dhewe kula kapok Gusti saestu upami kula saged gesang malih kula mboten badhe nyeblek bokong sing kula ceblek ngarep kowe persis lho bokong ampun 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 kula biyen urip teng alam donya kula dadi wong wedok wani karo wong lanang kula anggere dikandani bojo kula bantah diperintah bojo kula bantah kula mboten ngerti wong wedok nek senengane bantah wani karo sing lanang matine dadi pocongan kaya kula kapok coliten pocongku uculiten moden Jerman coliten yen kowe mendem aku lali uculi tali pocongku moden samaya iki aku gendaanmu biyen kowe nyusul aku mas arep ngumpah-umpah dapurmu aku dadi demit mergo kowe wong sing marai biyen konangan barang kaya nek ora konangan ya ora dadi setan
Yo mergo dapurmu kuwi aku dadi demit dadi pocong. Mesti kok jak metu golek pesugihan. Aku ora ngerti yen golek pesugihan matine dadi pocong, durunge dadi setan. Ning biyen ning donya ora penak uripmu sugih. Biyen saiki rekoso patine dhewe ora ditampa karo sing kuwasa. Dik, Piye, Mas? njaluk ngapura karo sing gawe urip. Gusti. Kula nyuwun ngapura, Gusti. Upami kula saged gesang malih, kula boten badhe golek pesugihan. Kula badhe golek kemelaratan. Ora ana wong urip kok golek kemelaratan. Urip angel kabeh. Golek pesugihan kleru, kemelaratan kleru. Nyambut gawe. Engko nek pajak dhuwur. Ya wis diniati ngibadah. Pajak ibadah. Ibadah yo ibadah, pajak yo pajak. Ayo mangkat golek pengruwatan. Piye, Kang? Golek pengeruatan. Golek dalam yasibe. Kok malah girak-girak dhewe, nyalake dhewe. Gua akhir kuli nolak wis ora. Ayo mangkat. Mangkat ayo.
kalapatan jroning alam kanyu saknya taniku kanyatan kang sejatine yen tan saknya tandu tan bisa orang legine selawase nggonku dadi brahmana papan ana pertapan Untarayana ngene lagi sepisan jiki napa rawuhe para piyayi-piyayi luhur nuwun sewu Raden dika menika kekasihipun sinten wingking saking pundi menapa to gatine karsa ewadene ngantos minggah wonten pucuking gunung Untarayana mriki Raden. Nuwun sewu Panembahan. Semune panjenengan kuwi kleru cap. Lepat kula mapan wonten pundi? Aku kuwi wong desa Sasa. Ora duwe pangkat derajat lan samanunggalane. Nek panjenengane kuwi aku kanthi sesebutan Raden kuwi luput. Oh, mekaten. Wong dene jeneng ngono aku isih duwe. Wong injih nyuduka ingkang kathah panjenengan menika pinaringan tenger sinten. Biyen aku diwene kanugrahan karo wong tuaku diwene tenger wilujeng. Jare lairku ora ana alangan sawiji apa panggih wilujeng, mula aku diwene tenger wilujeng. Oh. Dika menika angger wilujeng. Iya. Ingkang wingking menika sinten? Iya, Mbak. Aku munggah gunung ana pertapan Untarayana kene nganti adikku lanang wilujeng ewadene takon jenengku. Jare bapak biyen mergo lairku dina Kemis mula aku dijenengi Mas Prabu ngono kuwi. Oh, mekaten nggih. Iya. Kene pertapan Untarayana aku maca tulisan ana ngarep ana nuwun sewu. Panjenengan kuwi sapa, Mbak? Inggih. Sudya mastani kula menika pun begawan Padmanaba. Oh. Sampeyan begawan Padmanaba. Nggih, nggih wilujeng. Nuwun sewu. Radi ganjil lampan menika sing ganjil babagan apa? Ndika kekalih nika Piyayi Bagus. Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Aku iki wong Leyang Kabur kanginan mundhu kebaratan kandhang langit kemulmi goran di papan dunung. Sanggon-nggon uripku, Mbak. Iman-iman nggih wong bagus-bagus kok ora duwe dalem. Ora apa-apa.
Jaman saiki kok bagus sih ora duwe omah dadi sabab. Sing baklang gleleng. Ya to Kakang. Upami ndika kekalih kula paringi griya ngoten Gusti. Bayar ora? Mboten. Yen tanpa kontrak tanpa bayar ya gelem wae ya diwilujeng. Iya. Kula pun Patmanaba menika gadhahi papan ingkang tasih pironggan. Mapan wonten kademangan Widara Kandhang. Dika kekalih prayogi lenggah wonten Widara Kandhang kula gantos tenger angger Narayana kaliyan Udawa ngoten dos pundi. Kula malah remen sanget selawase kula niku dadi Brahmana mboten wonten ingkang pantun nyobi dhateng kawaskitan kula injih nembe dika angger Narayana lugunipun rawuh dika mapan wonten ing pertapan Narayana menika sampun wanti-wanti sampun wantu-wantu wangsiting bapak ingkang kula kanthi kalenggan sak mangke niku angger Narayana badhe nampi kanugrahan ing pertapan Narayana aneng marga hamalatku dados sowan kula menika Paduka Penemban Patmanaba sampun pirsa. Inggih, Raden. Malah kepara kula badhe nampi kanugrahan saking panjenengan. Inggih. Nanging wonten syarat serananipun sawetawis panci ndika Raden Narayana kedah lenggah mapan wonten pertapan Narayana. Ing pangangkah kedah resik lair lan batinipun saderenge nampi kanugrahan menika. Caranipun kados pundi kula namung nderek